Sansa Marma Morenzo Ma Sinuk Mayo Bina Yo Inga Sepi Sumim Bendeleng Ing Kalbu Bambu Kaning Marono Tarlen Saking Liup Layap Ing Aluyup Pindo Pesating Sumbeno Sumo Soping Raso Jati Om datang kau semanjemun gupe sanggar sarup terok kanto capal ikus manteri wang bikulon manik boyo sang wang jagad kiri pratingga ngawi sanggani pulau tulan doro pating berber pating doro kotrito duta aning halatar Kropolo kang tumingal perang campo samyo matali lernate tilting koto dan nyangkung manguncang ditimbinjang sangat cimicil latinyo matali wus Om Om Wonten napa di dene paduka dipramesti Bathara Guru teko ngawe sanggane Pulau Wadya Pulau Durandoro ing ngroko isi dipangdal-dal pun narada semadong dawuh iku kula nulis semadong dawuh Om kula nulis semadong dawuh Romo Bukulun lo cuma dong jawu, Romo Bukulun lo cuma dong jawu ingkang putra pun yo modi pati. Kakang Radu, Kakang Resi kaniko putra kunami. Dinten sak mangke badhe tekan sedyanipun ingkang rayipun Manik Maya. Leripun menapa padu kok paring gawe kemekaten, Kakang Rodo kunami di. Kula menika rumangsa kagul, kula menika rumangsa gedhun. Dari ngatasipun kula menika dados nalindranipun para dewa sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng mangripun Manik Maya sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru namung imanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak mboten purun nyembah duwin mboten purun tata krama kaliyan diwaring para dewa sinten titah ingkang wantun mboten kirang ing tata krami mboten purun nyembah dhateng paduka dipramesti Bathara Guru Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila dinten sak mangke panjangka kula badhe kasembadan mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sak mangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangraipun inggih menika pun jagad Giri Pratingkah ingkang rayi.
ketitik sak mangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ing rayipun Manikmaya. Alah dalah perkencong karo daya. Pak pong mbok bolo kali cedhe sapa sing gawe kula nyuwun sewu lho, Di. Panjenengan menika leres dados diwani para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nyuwun sewu. Ingkang langkung sepuh lan paduka diprawisi Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semarang kali Kakang Tejomaya. Lare utawi ditakali menika dipunerangaken mboten ngaturaken sembarang diprawisi Bathara Guru. Nanging kula kedahipun enggat kula menika nalendranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalendraning para dewa. Nanging panjenengan menika menawi dipun pitang babagan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbang Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung ana kawan teko mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Rodo kula menika kagul kogelan manah kula kaliyan Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah mbebujuk dhateng kateng titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng panguwasaning Gusti Mahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Mangrembiyen sampun ngantos sesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalendraipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu, panjenengan menika gusti taing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kawawogen babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalendranipun para dewa tumuntun para titah kedah nyembah lan panjenengan. Mboten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratika utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti preso dhateng obah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli saya titah nyembah dhateng panjenengan. Mboten menika lepat. Kakang Rodo, punapi? Mugi dados ing kawulingan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelemerta nggo jiwa jambu dipun irmula. Badhe kula paringi waton wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manikmaya. Tumuntun lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun mboten narimaken menawi tiyang sepipun kedah nyembah kalian pun Manikmaya ingkang rayi Kakang Rodo. Bener Bagong menika. Mereka bener Bagong, mereka menapa? Bagong mereka anakipun Semar, nek wong tuane di secamah. Mereka sinten ingkang mentolo. Mboten badhe mentolo, Di. Lono sewu lho. Kula namung ngleresaken kula mboten badhe mambang mambeke para paduka. Ning kula namung ngleresaken cacaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip ing rumangkang ing gedrungan kulit daging, sedaya ing gedrungan nyawa menika titiyati-titahing Gusti. Gusti kang Maha Karya Loka, Gusti ing Maha Nasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados kene dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados meratitisake dhateng mubah musi ing para titah, mboten kok panjenengan menika dados Gusti wani para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Rodo, menawi nah ngaten Kakang Rodo mboten sarujuk tuwi mboten mampu kan manggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumaja lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten nan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan lho, Di. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Dados ndi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kan panguwaosipun Jatimurti nggih rayipun Manikmaya. Lah ngoten lho. Inggih Kakang Rodo. Lah nggih sampun ae ngatur sumangga. Namung kula nuwun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tersipun. Kula mboten melu garap. Nek ana bobol borote nelakon. Nek wonten kesandung keseripet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Prasi Bathara Guru. Lho Kakang Rodo menika pujanggane kayangan. Leres menika kami tuaning kayangan. Kula menika nalindra panjenengan nalindranipun. Menawi nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumajung pujangga kedah nyengguyung sing kandha sapa anek pangartine menika apik kula rumajung ning nul sewu pangarti panjenengan menika mboten sae panjenengan menika ngobah-obah kan terming jagat luwe jagat papaning Bagong panjenengan ngobah-obah kan dawuh kan putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong nopo menika apik nopo menika sae
Benyani kok dewa lho di sakti ndak tandu yang jawa tau menikah saget oki ngalio patuladan saget sinu darsono dening kolo tita lana pangartinya dewa kaya ngolo ki terus pangartinya tita kados melompok lo banjir meriso sam niko ngaten ke mawon kakang rodo cetoh mboten sarujuk cetoh mboten matuk bloko suto mboten sarujuk mboten matuk menaik ngaten sambon ngantos ngerigoni-rigoni tandang gayangi pun jati murti kebang paduka meraih buatan sarujuk tuin buatan matuk ulatri kundur dateng kayangan ambok bali buatan apa apa bali nyarian kulung tibaran Surabati wono tibaran Bromo Budhawaka wonten ing Barat Pukulun. Yama Dipati wonten jauh. Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barok. Aja dikangelan. Papan dununge Bagong ngaran padukan pring apus. Gawenan Kakang Abang. Yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun. Luwe-luwe Bagong duwe kruputan wani lan diwaning para dewa. Ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplung akun ing kawah candra dimuka. Prasta Damaduka Rama pun maringipun bidhalipun para wadyabala Durandara menjang menapa. Ora ketang sambung bala cara lintang mangkato dina iki. Nono ngisahaken dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyanyi Antindra, Drama lan Yama Dipati. Lamun gawakasan yen kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong wela tenan Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem Petro ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doya-oya bangplet cete mbok ya. Mbok ngopo aku urip? Esuk 2000 awan 2000, bengi 2000 awan. Sedina paling ora 15. Nek nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakange Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru iki dewane para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono iki karo kakange, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, ra iki ora sembrono lho. Iki totokane nyawa lho, mungsuh ora menungsa lumrah ning dewa.
ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku yo padha wae kok nyawangi kowe, Gong. Nek pancen wong loro siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira iman karo patimu, kowe tak iman terus. Kowe tak iman reng, bali ana, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nah aku mati. Aku kakangku arep tak kakek sapa? Woi iya wis ning aku terima melu perang kali aku ya terima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sai-saisan awak dhewe nang ndi para dewa. Ditrenggalani Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti karo kono ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok. Aku gawe ngono kathok kono nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae Gong. Dinane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Rasa do mundur. Atereng. Iya. Petro ya rasa mundur. Rasa. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur, aku tak mundur ora. Gloreng wis sing kleper lho. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amun diku tekan kene dinteni kene bae. Heeh. Adoane lho. Dilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora ngguno magawe gelar ira wang wang sapa iki to aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa. Yo, ulun dewa. Oh, dewa katru. Ha iya. Sapa asmane? Takon karo ulun, Bagong Waspadano, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra ulun Sang Hyang Bathara Guru. Woi, dian. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Indra. Betul Indra. Betul Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti neng kono lho ora basa sampean iki butuh napa mboyong bapakmu nek aku ora entuk kowe sing tak ajar nah berarti adik arek gelut iya gelut kok tak basa iki cara ngendi gelut ki apa anane arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe aku kuwalet kok ha ndra lho aku tratapan ya terus aku tak rasane luwe aku ya deg-degan ning suwe-suwe gong sing nganggo tata krama to le. Berdi. Jie. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cakok nyrekutis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora tau di. Ya wis ana ndo. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk perem retangga jiwa jambu dipo nirmana ora mangan perem
ngorbanke derajate wong tuaku iki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku iki nduwe derajat. Arepa bapakku iki wong kene gedibal, wong mlarat. Ning kae sanggiwange swaya. Kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kok nyembah dramane bapakmu? Waduh, malah muring-muring. Ngawa ya, Mas, ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja, aja. Kok labang sisan kowe. Wong arep dilabangi kok bungae ra jama. Aduh, kowe tekan ngene arep maksa karo bago. Ora mungkin aku. Ngiklaske bapak-bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk premertanggo jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipener malah ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengi go pertikele bapakmu ta, Dul. Supaya manungsa ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki meng bapakku tok, mergo luwe tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong, ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas nang lindarmu. Enggak ora dukulmu mlacak ora. Hah? Omong iki anake le. Aku anake bapak kok. Bapakmu lho, bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku iki Pakde nyeluk aku kamas. Ora ngono cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu, aja kok meng kowe bapakmu wis tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra, Ndra. Barang ora payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Ati botanganku ora jengkeang. Mati dening aku. Pango, ayo ni, ngajati lho, Dro. Iya. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngomati piye? Ora ngomati apa? Ya mung dipati karo ngantem aku ora ono apa-apa ngletak dhewe aku. Ala, ala. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Menipat tambane semono ora weru. Endo ra gareng nyekel silaku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyok. Ha weru. Sangat merah. Ngomongane sak penake dhewe ora. Nah ora weruh. Maju kono, tandangi nek panjenengan siap. Lenggange nek Mas. Yo. Thank you.
truk kok tur. Ya mulai ya. Nggak mau mulai. Ini percuma ini buang-buang tenaga. Kok iso? Harus mak diwane ampoy. Kaya mau ketunya bolak-balik kong. Wih lho baduknya menjoto. Ini tak guna sama itu. Iya. Rasa semua. Aku ambil menjoto si Dino, tak guna masih kipas kok tuh. Oh. Wis kuning aku. Apa? Anggrono sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ora tak. Ha iso. Aku yo ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem go nopo? Ah tak arah ndas. Untuk jis momen modar. Nek kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji nembus sekilan. Ha? Do goblok. Do gelem nganggo aji nembus sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kunang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah, tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji nembus sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak biyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kok nganggo aji lembu sekilan, mule ngan disembah sik, mule ngantem aja nggon sirau aja nggon dodo, ning dodo medun kuwi ora nduwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik, nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Le kaya nggon saklar. Ra kejek-kejek ambok. Nyembah sik, nyembah sik. Oke. Mati jeneng aku kowe. Wajar. Tenagam iso kena awake betul bro mbok guru karo kowe Bang eh ina oke mati ya kalau kakang betulin dulu kena ngopo wedian bagong aturan ngantem ora kena kaya ngerti keringkiane dewa diantem sak kaya ibu mboyo diwenehi apa to apa minyak apa menung apa kuwi. Hai kek menung sapa ta ya? Aduh. Kakang Yomo Dipati Brahma dan hati-hati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese raja macam-macam. Ora ilang telung dino. Bagong keparat. Ora minggat swarpaku. Kelakon. Lho, sapa kae wayangan dhewe? Diban geline Bathara Brahma ora gladran aja dingkang. Oh.
Dewane geni sapa to lho? Bathara Brahma, ha? Bathara Brahma. Dewane geni. Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Truk. Ha wis, iki sapa sing arep nandingi ridane Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Terus? Terus sampeyan pikir aku bingung kok nek ana wayangan kok ronggon nanding-nanding. Isu-isu pikiran pokoknya bubar baik nonton streaming kurang ngono sekarang ya wong iki kurang marem kok ya bae iki krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane engko piye caramu supaya geni kae mati oke Aku kok iso-iso malah tanggung empat berumbang. Geni nyemplung berumbang. Motor. Ye, cerdas aku. Yo iya yo iwake do mati kowe. Aduh, seneng sing duwe terus. Iso apa-apa. Ngijori gak masalah sing penting kowe sampe sing penting kamu. Awe undang-undangno. Romo geni ngundangno. Ora bakal wedi aku. Padake aku cah cerdas. Mulai nanti berdolok romo liwat kono. Oh, upama liwat kono gerine saka kono piye? Aku numpak kono. Berbes meneh. Oh iya. Truk, truk. Apa? Kene ledhi. Wah, ajar lho. Rene iki tak deg-degan terus sing malah. Wis ono berdolok romo to kapake. Kapake ya terus wae kala. Ampuh. Ayo ampuh. Ejak gelut wae. Wah, ampun. Aku semalas yang perlu sakrar. Jeli aku. Apa jeli? Ukuran yang lebih kok doa ke? Ngantong hal tak rasa ke bos mene. Ternyata. Bagus mau cumi enggak? Ayo. Tanda mono betul Bromo. Opo. Dusunmu tak bumi angus. Iya. Dusunmu bumi angus. Wah, ya. Mati. Dena. Cenananan. Aku ngarepe blumbang kok mlayu kok buan serbal. Heh, kamu ngapain kowe? Kowe durung aku ngini-ngini iki. Keren tarata iki. Ayo tak tono ndasmu. Amo sura prata saya prata. Mungsuh diwa sopo-sopo siabut nyawamu mudar ayo tangiyo tangiyo wilen titah pengpengan ulak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo buka semutnya nanggene wong mati kok pindah gun oke semute yom yom sopo yom harus dipati ayo kene ini harus jabut nyawaku aku ini no
pangendamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang bagong. Ora bubar dewane, aku ngamuk tenan iki. Maning jajalanan pono kawan murang topo wani gawi geger putraning sembol jawoto bagong petro garing orang ulungake bapakmu ora menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon cestri suro kelakon ngubar dusun peringatus dina iki. Gong sabar gong, colge aku nais ngamoni, wis ora wedi karo sapa napa, colge, gong sabar colge, tok iki gem colge ora kowe, ha, manungsa kadadanan. Nah aku antem ana ora apa-apa, wis tutu ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa, sak mantepmu sak puas-puasmu, tutu ana, aku ora apa-apa gong. Isa turu kewe nutuki aku kowe tak kandhani yo wer. Ngapa e? Ngerti ora sing digowo? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei, drei dasmu e. Kowe tak omongi yo gong kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tandani. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Dae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Truk. Aku wis omong karo kowe, Truk. Aku mati ikhlas ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kan lucu banget. Moto kok dhelek. Ana ngene meteng mikir gak garing e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saya dia mundur sih, matur karo bapak. Matur piye? Semari yang ora tanggung jawab. Oh, sing marahi bagong. Rampungno, aku ora ngerti apa-apa. Ana padha nomer tak kayang wingi-wingi ya. Ya lu bapak yo wani lho ya. Amangke aku. Kae iki ame ngono kae isane ame ngomong nek kon temandang. Kowe iki sike. Percaya nek bapak iki diwo. Percaya. Ampun yo tung bapak. Pak Bro Grunggol. Cis Trisula. Ngono. Mulai bapak aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Nek kok bapak beda, mbok menawa apa padha kuwi aja elo. Pak. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak, Bathara Guru gawa si Es. Cis. Hah? Cis kok si Es. Ah, Bathara Guru gawa si si Cis. Karo si Tri Trisula Tri Cis Trisula ana wong sapa Pak Mir Mar Nyok kurang ajar ora ngopo sini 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 ha sini sini ketiwasan Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Truk? Kurang ngerti urusane dhewe. Kowe nggo linggis ora lho, aja. Ngono kuwi wingan. Apa apa karo kata-katane iki apa? Ya
Gusti di rumah kisi bi tau rancur berdei. Pak. Hmm. Tora guru gak cedri sulo. Hmm. Ada teh. Awas lah awak bakal luas sekopu. Hmm. Ada salah eh. Kowe seneng ane wani karo dewa bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembarang para dewa. Areng ngene guru ngoce Sri Suno. Tanda ngono dhewe. Ya meri ya. Bu. Nesu. Si Maria. Wong tuwa kok dicici lubang. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya si Brono ora. Truk. Nek ndupa mbok iso sik, Truk. Leloro iki ora ning lemah mlebu cangkem. Iya, ora apa-apa. Guru nggawa cestri sura. Ha, Pak. Penyakit. Guru arepe dhewe. Anakku arep didu karo cestri sura iki. Anggope guru iki pikirane nek ndi? Minggir, tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asmi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing jek piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok bali. Syukur rasane. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cestri sura ben temancep neng wetengku. Ikhlas, ora ikhlas napa? Ayo ngene. Menenggek temancep. Ayo. Enggek Semar Mudar. Kowe mikire tekan cek kok sik. Nek iki mati. Kowe ora kulo gareng entuk lemah. Cah edan ora. Ana? Ala. Ndene. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho Pak. Meneng kok. Rasa kon ati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndian dadi anake Sumari wis males. Cetil pritung. Wis mereka aja. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubyar kok nama. Bayu. Wah, tadra sembrono ta. Bayu. Waduh. Aja tak kok ngene ae. Mau sak pinake dhewe le, tekan kene koyo ngopo. Nyangking cestri sular bu ngopo? Ayo wang sular harbok bu ngopo lo badi merjai pun bagung kakang ismoyo mergi sampun merisak barisan diwo kok rusak mergane lo daus padusnya pembagum laku intente aneh laku karo wong bambu kok ladeni karo wong wong ini kok ladeni demen kewirangan kok tak kandani lajeng sak mangke tetep bagung lo sumun aja bakung lagar duwe gawe ya kuwi bangun desa nanging bakung tak lho boyo wonten ing kahyangan adreng to kowe inggih nek kowe adreng saiki ngene wae bakung tak wakili tegesipun aku sing munggah ning kahyangan melu karo kowe nek arep pidana wakile aku iku rasu dari iki wong sikile dhewe berjet nyantol sikilku kok tindakan ini gondeli aku sikile ini gubert, sikile kan ini Pak piye? Ampun sampean tok ning kula yo nderek. Piye? Ana sing makili loro, gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak. Kula yo melu lho, Pak. Petruk yo gelem. Piye, Bathara Guru?
kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbek bangun desa dirampungke. Mengene bapak kan apa-apa ning kayangan? Sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, besok ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah Serian kasihkan Bagong, aku tenang. Sunar. Aku sing lakoke melu jengkel. Kalau dadi tekan kok kaya ngono kuwi lho. Iki apa bapak perlu nek? Ya engkong aku tak cap jempol ning matamu. Lha nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawan ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas. Terus pripun? Terus pundi kok terus pripun? Petro yo ikhlas. Mboten ikhlas bang napa pun. Kula abi adilus tak tresnani, Gong. Sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Edo mati ya. Iya. Nek do mati ngirim kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal. Terus gareng Gong, Kang Mas Sirno. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomere tak hapus. Oh iya. Terus bakal iso sampe sampun nek raso chatting aku nek. Omahmu mae gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Ren, apa? Bujuku tadi jamane ya? Ya jamane kan. Bujuku sisan, Gong. Mole mlaku war ndek wae. Bujuku oleh mlaku ngene iki. Lah iso dijak nang resepsi. Nggawa sandal yo kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Eh ayo, ayo. Ah monggo pulun dengarkan. Merdeka. Heis, sugih. Semar mati. Monggo lemah Semar iki. Pelung gue disewake karo Semar. Gareng yo ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nah, oleh gareng yo sertifikat endi? Mboten kene kok amplong-plong ngono. Padahal ora anarkis ora entuk dit aku. Neng kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca ngomongan. Monggo nek aku biasane nek dong randhe kanca nang ngene gareng. Gareng pas selo aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mendhi cemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kang senane ngene Petro, tekanane Petro gaweke wedang jagongan rembug politik rembug calon lurah, calon dukuh, rembug kriminal wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Angara mamane sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku nusun neng kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong neng kayangan terus sandal turu. Semar iki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe. Wah, adimu diboyong neng kayangan tuh Bathara Guru arep dipateni. Nek wato gak ora nesu kampleng pok. Wah, kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges. Aku ora ngerti Bagong buwet. Hei, nek ora ngono ndak wato kok ora melu perkara iki. Kudu tak leboke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan ya, wah. Wato gak kuat enak wong Bagong, wah. Oh,
aku sak nyatane konjang seret winangun Kontring padukuhan jurang kolong. Sinten ingkang kamadani padukuhan jurang kolong? Menika to warnane punakawan trakasabrang. Ingkang asring ngandharaken sanggaring kula Nalindra, Nalindra saking trakasabrang. Nadyan tilas dewa. Pandene tumitah kontring Madyapada. Ki Lurah Togok, ya Ki Lurah Tejo Mantri, ya Sang Satu Guru, ya Sang Tejo Moyo. Badan rogo sarwa kujiwo parandering mangke kasiungan bebuden luhur lho tansah sompimut kelawan pro Nalindra Nalindra kemata angkoro budi di candolo risan juga ngedeng lenggah madyaning sangat jengin bali wismo dengan deping kengerayin nge kilurah solo itu ya kilurah milung nalikus semantai lurah toko toko Iriwo tolenggah madani pendapi nambi suwani pun ngerai lurah bilum parandene datang wonten yosing pangandiko kadi wonten ingkang gumana musik ngapeng garih dening lurah Catu Guru mula sitra mencah swasana lurah bilum bilum soro wito munjuk atur ngesani pun ingkang roko dadi aku mangun jeneng pangandiko dari kababari nisan Omong sikren saya letak sumanding Soya lekta, sumandi, kali
mungkung kanduhan rimang. Om Lerleno tanpa kanin yen tan tuso pamanggu sang dia utomo nalindro mudo wuse om sawetara wektu Kang Togok wis lenggah ning pendopo. Aku roso saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mau kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembugane awake dhewe arep ngengge ratus. Li arep mangkat ya apa? Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togok? Kok aneh ora kaya adat sabene lho aku meneng bae iki ora mikir perkara nggonku arep suwito karo Nalindra ngendi lan nggonku ku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra iki bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to lho. Bingung perkara apa? Kowe ngerti Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dolomah kae. Are ngapa golek labang, Pak? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa kuwi rak senengane ya nenepi temuk-temuk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wengi iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwa berdina makler kok. Aja kok tengok-tengok. Nabuh kowe makler kok kowe. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adiku Semar Yosies Moyo monggo ora udan ora ana mendung dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti tak sawang adiku Semar ponak aku Gareng Petro iki padha kendang kapracundang kuntal kegowo banyu ning siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh e. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus mlayu ora. Bagong iki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong iki tak bengoki gong. Bapak mule, kakang mule ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke gong bapakmu lo kakakmu keli kena banyu nangis neng pepangkonku gregah aku tangi saka lemah ler mau janjane ya ora tak pikir lho ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala.
Lagi kok aku biasanya orang tahu gagas karo adikku wis moyo kok iku malah atiku kaya keronto-ronto ya lho. Terlalu iku. Terlalu piye? Bayo wis ana digagas wong iki jenenge ngimpen iki kabeh menungsa turu iki nandang impen. Nek ra impen ki ra ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya nek ora ya ora ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono iki wis penak. Aku to petung-petung tak petung-petung manut petung-petungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir iki bakale ana malapetaka. Ya wis, pikiranmu dadi goreng, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pak estimu mergo dibebeda karo impen mau. Nek ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Tapi ndak. Pindah piye? Terus atine dipindah. Rasane digawe angel. Iya. Teratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Teratapan dik dik. Atiku teratapan lho. Ora wis ora ana saiki lagu wis ora ana. Rasaku koyo ninggal jejabang ngono tepi ning balumbang, dodekan ora karo-karuan. Ere ngopo ya, Lum? Wis ta, rasane ya. Nyandre kowe iku terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire, yo gek golek raja sakabrang disuwitani terus ora dene entuk bayar. Terus mangane ora kedadaran kaya ngene iki kok kasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya gros awakmu saya kuru. Monggo kowe nek awake kuru terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dukul mumun sok aku ndelok-ndelok semono dawane kuwi. Apa ora gila wong ndelok karo kowe? Rasa dipikir, rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gek? Mbu. Oleh dodok-dodok seru banget. Ini saja ya ampun. Nek nganggo watu. Wah. Wah tami. Togo. Togo. Wah. Wah. Sampe nang jero ora apa? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethok kono. Wah, punak aku tekan ngene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dak tak werna-werna. Tang samar pamoring sukma. Sinoma ya winayu ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup. Om. Oh, oh, kusuk lagi tak buka. Weh, boyo. Boyo cengelmu kuwi. Oh, matoget. Asing metu cangkeme sih. Nak kira nang ngimu boyo. Ngopo? Ana wis ganti kok. Yo rungok jero ana. Wah, kotok sehat. Yo pengesu. Kok yen malegak lekuk trembilung kang sapu bandil ong trembilung kang soro wito ong pengiku ya ma yo tak tompo mah kelebon copet iki. Adem bilung, aa Bagong. Oh boleh ramai-ramai. Ya ditambah ni rai so kak jale, ya wis semangkarang ya wis tua. Kira Bagong doh. Aa, anakmu bodoh karo anakmu ngaku anak Semar. Nah iyo. Ngopo ikom? Asuhan botok kok? Bicara ini utang, saya pikir untuk sahur saya wis utang mana? Weh,
Kamu datang lo? Duwe no. Walah, santai wae kok. Aku sing utang wis santai kok, kowe sing tak utangi ke susu-susu. Loh, jenenge ku wae jenenge utang ya susu-susu kok ya. Napa? Loh, sing ono apa ya aku? Oh iya, Ding. Ya sori, mata gek. Ene ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bakti iku ngatur siwa toga. Ya tak tampa. Wong tu aku. Heeh. Kaping duwi. Waduh. Duwi yo kok. Loro aku goblok. Lungguh-lungguh goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowan ku mrene kuwa aku arep matur karo Wartaga. Wartaga kok ora rakyat. Lho. Ono apa e? Kok omonganmu kok brawasi? Ora krungu ya, kok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Kok ora ana-ana lho. Lek mati ya apa? Mau lagi ditis. Pengen ngabar lho. Harus disarake urung. Ora tak gone ngomong aku tak. Glundungne juga kan. Wis gak dadakanku kan mulai tak aku males. Ora jane ku nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bedane. Bapak, ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu kok. Layu. Layu. Ora meng bapakne mlebu. Anakmu gareng wa. Lho, gareng ya iya. Petra ya iya. Padha lara wa. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok jaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep apa? Piye-piye nang kae sing wis dadi sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wa. Bapak iki ora nang omah. Lah nang ndi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ndi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing mari Bathara Guru iki adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wa. Aku ora arep bangun desa. Aku iki entuk sarwita iso rancak nek aku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem bertangga jiwa jambu dipunirmana. Ora darane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus mantep aji. Loling. Pameling. Pameling. Ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teko dilu. Bapakmu soalé kakangane Bathara Guru. Jare kowe kakangane bapak. Jare bapak ditoki kowe karo bapak karo Bathara Guru datang saka ndok. Ndok sing kubak telek. Kulite dadi kowe telek dadi bilung. Hus. Sing gal sing gal. Amun guyon kok padhe ora iso sepanang kok dadara tinggi. Oh. Anu Bathara Guru teko, aku matur panane. Pukulun, kula badhe bangun desa, ning syaraté kudu wonten pratangga jiwa, jambu diponirmana. Bathara Guru ngalang ndika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelem pratangga jiwa marang ulun. Sebab Pratangga jiwa iki darane para dewa. Uga sinebut jambu dipunimbal iki ya darane para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun, ulunan kita kuwi dadi siji. Iki ra ra tekan nggone kok wis. Dong ora kuwi. Ya ya terus terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun merga ulun dadi diwaring para dewa iki sing ora gelem nyembah ora gelem basa karo ulun iki ming Kakang Semar ya Kakang Ismanto. Ismaya. Ismaya. Heeh. Aku ora lara ati wa. Mergane bapakku e. Bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Tara guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya di ora aku. Tara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Tara guru metu njaba nglumpuke para wadya bala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodho medun karo tembase. Dewa sembahi kabeh antemi modar. Kocar-kacrit. Kocar-kacir. Kocar-kacir. Ah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Si Es. Cis, Cis, Trisula, Cis Trisula. Bapak terus nang arep Bathara Guru nek Bagong arep pateni aja. Bagong lagi arep mbangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawane nang kayangan.
Gareng yang ngono, aku wakile Bagong. Gawanan yang kayangan. Petro yang ngono, aku wakile Bagong. Gawanan yang kayangan. Wah. Iki mesti bapak lo gareng lo Petro dipateni kalau bicara guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk si Watogok ngamuk nang kayangan. Yo ayo. Kusik to. Ora perkarane bapakmu karo Manik Moyo to. Apa to ora tejomo ya to? Heeh. Ora tunggal sak ndok to. Saiki aku tak takon, nek Ismoyo dipateni Manik Moyo kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye, aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebluke wetengmu lho kok. Gelem ora? Aku ora ngerti perkarane. Ki omah tak osake lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger mungsuh wong rada kocrok iki ora tak turuti ngrekoso kowe piye ngene ya Gong aku ora melu-melu ning nek aku mbantu kowe tak bantu ha kuwi tenane angel ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu kowe munggah ning kayangan ijen ngamuk ning kono ngamuk nah aku mati ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kowe anake Semar Pudu. Anake Semar Dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu, udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat, ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus diring sang Krama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus jenenge Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petro-Petro kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah. Wow. Oh, nara. Tak keplaki Gareng. Apa-apa arep dudu anarkis wae to kuwi. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi yo kena loro-loro luput ing mati, kowe ora iso mati. Ha iya. Kowe munggah ning kayangan ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Yo nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah yo ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Tunggu, cuwil jangkemu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Guna wis dadi wae. Aja ora Werkudara ora wangun. Sapa? Anu aku pengen anu sa wah dadi Janaka. Janaka piye ndara Janaka bagus banget sak durunge nek ana arep bubung-bubung golek temon. Oh cah edan ora wong wedok kedhepi katut kedhepi katut wah gleleng terus tak tirta pawitra maning suci ora tirta pawitra. Eh kok iso ya kok iso wae ning kok ketara karo wong suaramu kasar lah masa ya sing meneng bagus. Iso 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 jumplang ke kosimu kok yo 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 wis gak di kepalik kok aku malah teratapan wis tak walik ndoro Raden Janaka yo terus kok munggah kayangan. Oke siap bapakmu kakangmu adikmu dislametke. Oke ora masalah waktu dari Janaka lho sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren wah ngaperi Dewi Suprabu. Wah, jangan gue ancas mau rencana mau harus nyelamat ke bapak ini rukul aku harus merono merono. Wes gak dimana ke kok? Ngambil tambahan, ngambil tambahan. Sorry ya kok? Wes pacut metu, oh sorry. Edian, panganane buatang boy. Mambune kok kayak gini. Hey guys. Wes tak suwe kalau sari gusti muka-muka ngelakon Joko. Muga-muga nek wis lakon mengko ndamugani kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot iki dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge kok. Wak gogoi cangkem. Yo wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dukul mloco ku. Ayo wis, yo wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Wow.
Wis kok gleleng tenan. Wis apa? Wis. Oh, nggih kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedak meja makan. Wis. Jano kok biasaan tegek tegek wonten Jawa Raden Janaka sing mburi kuwi sebe niki bilung bilung wonten Jawa Raden wong kok kaya pentolan korek kudu sabar nek ora sabar ning loro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggane kayangan ora ana wong elek-elek ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu nang kayangan. Iya tegek. Mbok wong dhisik wong aku ngerti kuwi nek kowe ki Bagong kok togak-togok. Men persis e kok. Kok menan. Men persis e wong. Wis ana menyango. Tegek. Untung jawa aku tak munggah ning kayuwangan ya tege aku tak mampir Indomar Juwana kok cenangan tekan Indomar ngopo tuku tisu basah mbak launu sing tinggu elak tinggal kaya kok jeli aku sesuai wong kok marahi mangkel bilu aja kaya ngono iwang bikulun jagat giri pratingka iwang bikulun naradu kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang Janaka jangan nongko kaya sambelin apa lho bro kaya semua mikir panganan gitu jangan nongko kaya sambel kaya ngambuk kulpa wanan butuh lah wuuu jasa kan dia nak kok ora orang aku tak pusing lah kalau madam si eh Janaka kok madam Janaka ki poso iya degi terus kayak mangkat iwang bikulun naradu iwang bikulun naradu guru kok naradu terus aku kenali apik mingkaru naradu Iwang Bikulun Kaniko Putra Iwang Bikulun Berdoro Guru Iwang Bikulun Berdoro Bromo Yomo Dipati Penyarian Kek? Penyarian ini Pak Cari? Waduh Dewa penyarian kok Pak Cari? Kuleng keng sowan Bikulan Bikulan Tak ada nak.
Thank you.
sandal tak copot. Nyuwun pangapunten dateng poro pandemen ringgit wacucal ingkang taksih mapan wonten wingking menapa dene wonten ing pundi kemawon sumangga enggal tumuju dateng papan ingkang sampun pinanci karana prastawa dalu menika badhe kawiwitan ingkang menika konjuk dateng saka lenggah mugi kepareng prayogi pinarak kanthi mardu martikaning penggalih. Gumbreguting warga tinata dening pangarsa runtut kalawan irama kang tuwuh jroning nala temah wujud tekad nyawiji nata desa linambaran guyub rukun ngudi raharjaning bebrayan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan kabagas warasan tansah kajiwa kasarira dateng panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung dumadi. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Ibu Bupati nenggih Ibu Sri Mulyani ingkang nembe kewala bidal saking rumah dinas mugi tansah manggih rahayu widodo kalih sing sami kala ing mangke badhe kepareng lenggah sesarengan dhateng kula lan panjenengan sedaya ingkang satuhu bagya mulya winantu suka rahayu. Kunjuk wonten ngansanipun para pemimpin sepuh haji sepuh ingkang satuhu hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman kawestara ugi sampun rawuh panjenenganipun Bapa Insinyur Haji Tumiyono MBA dalah para rombongan ingkang saking Jakarta nenggih panjenenganipun Bapa Dirut PT Wijaya Karya ingkang satuhu kula hormati dhateng panjenenganipun Bapa Camat Karangdowo, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, soho katang-katang ingkang boten saged kula sebat sawiji mboko sawiji ingkang satuhu sadu ing budi. Sinambut atur kula wonten ing mriki kepareng ngaturaken menggah rantamaning adicara wonten ing acara bersih dusun wonten ing laladan padukuan jalin menapa dene nanggulan kecamatan Karangdowo Kabupaten Klaten bersinar langkung-langkung dateng gotrahageng ingkang tansah jagi luhuring budaya nenggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho dalah para pangrawit ingkang sampun kawestara wonten ing papan ingkang sampun pinanci kepareng ngaturaken lelagon utawi ringgit ingkang badhe kababar dening penyanyipun Ki Seno Nugroho. Caos pirsa dhateng para kadang para pepundhen para warga masyarakat ing padukuan jalin desa Karangdowo menika jumbuh kalian
kawontenan ingkang sampun kapiarso kalawau wonten ungelipun kotean lesung ingkang mertandani bilih sanadyan to beda-beda panemu beda-beda pangroso lamun to dipun tabuh sesarengan sedaya saged damel suka renaning penggalih kadidene prastawa wonten ing kaliyan menika panjenenganipun keluarga ageng ing laladan padukuan jalin menapa dene nanggulan langkung-langkung wonten ing desa Karangdawa ingkang kapimpin dening panjenenganipun Bapak Lurah Sri Hartanto SPD ingkang wis kepareng gumregut sesarengan budidaya kersanipun warga katon guyub rukun satemah pepanggian saha ringgit wacuca menika saged kasembadan ingkang menika ugi wonten ing mriki putra ingkang sampun pono ing samukawis reh satemah anggenipun gelar wiwahan menika tansah jinangkung saha sinangkuyung dening penyanyipun Bapak Tristianto sarjana ekonomi menika inggih keluarga saking penyanyipun Bapak Insinyur Tumiyono sampun dipun kula wentah satemah dados priyayi ingkang pinunjul satemah saged dayani dhateng warga masyarakat ing padukuan jalin wonten ing pundi-pundi papan sawetawis sampun ngawontenaken setunggalipun kegiatan-kegiatan ingkang anjokipun dateng bebrayan agung wonten ing laladan padukuan jalin khususipun Karangdawa umumipun gelak wanci kepareng kula minangka pambyawara badhe ngaturaken menggah rantamaning adicara ingkang kepareng badhe linampahan wonten ing prastawa adi ringgitan wonten ing dalu menika. Ingkang kospisan nenggih pambuka. Tumunten ngancik adicara angka kalih nenggih atur pambagya harjo saking keluarga padukuan Jalin Nanggulan Desa Karangdawa ing mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Camat nenggih Bapak Tommy Sila Aditama APMM mugi kepareng minangka sulih sarira miwah sulih raganipun para warga masyarakat ing padukuan Jalin Nanggulan wonten ing prastawa nenggih bersih dusun parantene dicara ingkang angka 3 nenggih doa ing mangke nyuwun gunganipun dhateng Bapak Ustadz Saifuddin mugi kepareng ngaturaken hastungkara memuji wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa murih anggenipun gelar wiwahan wonten ing dalu samangke purwa madya wusana tansah manggih rahayu widodo kalis dering sambikala parandene acara ingkang angka gangsal nenggih penyerahan tokoh wayang ing mangke saking penjenipun Bapak Tristianto kasumbul ing wingkingipun nenggih Bapak Kepala Desa Sri Hartanto SPD menapa dene Bapak Ketua RW 0 gangsal dalah Bapak Ketua RW 06 mugi yang mangke saged jampangi soho ngapit-apit anggenipun panjenipun Bapak Tristianto SE kepareng ngaturaken tokoh wayang katur dateng Ki Seno Nugroho mekaten sagung suka lenggah kakung soputri rantamaning adicara setunggal mboko setunggal sampun kula aturaken tumunten wonten ing wekdal menika sampun nedahaken jam 09.00 lamun to dipun persani wonten ing sasana wiwaha rikal nggih menika wis kebak berhamblabar sang janing para tamu ingkang kepareng badhe caos pakurmat menapa dene mirsani Ki Seno Nugroho badhe mbabar ringgit wacucal wonten ing prastawa bersih dusun
ingkang menika semoga sareng-sareng kanthi hamengku puja wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Nasa nut satataning agami saha ageman panjenengan sowang-sowang mila kepareng kula dherekaken ngunjukaken sesanti wonten ngarsanipun Gusti sesanti kawiwitan. Matur nuwun. Mugi kanthi ngaturaken donga pamuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Lumadining adicara Purwamadya ngantos wasana tansah manggih rahayu widodo tebih ing sambikala. Tumunten ngancik adicara angka kalih nenggih Pambagyo Harjo saking keluarga Padukuan Jalin saha Nanggulan wewengkon ing Desa Karangdawa ingkang menika nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Bapa Camat Karangdawa nenggih Bapa Tomi Sila Aditama mugia kepareng cengkar saking pilenggahan parandene anggenipun jumeneng panjenenganipun Bapa Camat mugia kasumbul ing wingkingipun panjenenganipun Bapa Kepala Desa nenggih Bapa Sri Hartanto SPD menapa dene Bapa Sriwoto Bapa Kadus ing Padukuan Jalin Nanggulan sasana pangandika sak cekapipun katur dhateng panjenenganipun Bapa Camat semoga kita aturaken matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abaduhu wa rasuluh amma ba'd. Sagunging para sepuh pini sepuh ingkang satuhu dat kinabekten dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono Direktur Utama Wijaya Karya ingkang satuhu dat kula bektosi dumateng panjenenganipun Ibu Bupati Klaten, Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sak menika nembih nglampah saking griya dinas dumateng panjenenganipun Bapak Tristianto Sarjana Ekonomi ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Kepala KUA ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak-bapak Kepala Desa sekecamatan Karangdawa ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Ibu sesepuh Ketua RW, Ketua RT wonten ing Dukuh Jalin ingkang kula hormati dumateng para rawuh Kakung Miwah Putri
ingkang kula hormati ugi langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kidalang Seno Nugroho saking Ngayogyakarta ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun kula matur langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit katitik wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pinten-pinten kenikmatan kawilujengan saha kasarasan sehingga alhamdulillah ngantos tumugi wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Bapak Ibu para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu dat kula bektosi ing mriki kula ingkang kajiban minangka sulih salira talangin basa dening warga masyarakat Dukuh Jalin kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang angka sepisan kula ngaturaken pambagya harjo yuwono dumateng para rawuh kakung miwah putri langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono mugi kasekecekno anggenipun lelenggan ingkang angka kalih boten kesupen kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para rawuh kakung miwah putri khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiyono ingkang sampun kersa nglunggaraken wedal hang rawuhi menapa ingkang sampun dados pamundhutipun dening panitia bersih dusun wonten ing Dukuh Jalin Desa Karangdowo menika. Bapak Ibu para rawuh kakung miyah putri ingkang satudat kula bektosi ingkang angka tiga mboten kesupen kula ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya warga masyarakat para kadang kaneman ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon amrih pagelaran ringgit wacucal wonten ing dalu menika sampun kelampahan kanthi sae kalis ing rubedo salajengipun hambok bilih para among tamu anggenipun mapakaken palenggahan soho para kadang kaneman ngaturaken pasugatan wonten ingkang kirang meranani dumateng penggalih Bapak Ibu para rawuh sedaya kersa panjenengan sedaya nglumunturaken gunging samudra pangaksami boten kesupen kula ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Kidalang Seno Nugroho dalah para yoganipun ingkang sampun kersa paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Dukuh Jalin Nanggulan Desa Karangdowo wonten ing dalu menika. Bapak Ibu para rawuh kakung miwah putri
ingkang satu dat kula bektosi kasuwun dumateng Bapak Ibu para rawuh sedaya hang lajengaken lelenggahan kanthi muragapi pasugatan ingkang sampun sumawis ngantos dumugi sak paripurnaning pawiwahan wonten ing dalu menika. Mbok bilih mboten kathah ingkang saged kula aturaken sepindah malih. Mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang meranani dumateng penggalih Bapak Ibu para rawuh sedaya kula tansah nyuwun gunging samudra pangaksami. Mekaten saking kula billahi taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Camat. Nenggih Bapak Tommy Sila Aditama APMM. Ingkang wis kepareng ngaturaken pambagyo harjo kunjuk dhateng Sagung Sukolenggah. Ingkang menika tumunten kinto ajakaken dhateng adicara ingkang kancanipun nenggih doa. Nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Bapak Ustadz Saifuddin Sasono Dongo. Sumangga kula aturaken nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh pinisepuh para pilenggah sedayanipun ingkang tansah kita mulyakaken. Wonten ing kesempatan menika monggo panjenengan sami kalau dherekaken nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang kita harapaken mugi-mugi kanthi wontenipun tasyakuran wonten ing dalu punika kanthi ngawontenaken pagelaran wayang kulit kagem bersih dusun saged mewujudkan desa kulolan panjenengan sami njalin nanggulan karang dawa khususipun umumipun dumateng kecamatan karang dawa kabupaten Klaten provinsi Jawa Tengah linangkung malih negara kita Indonesia dipun tatosaken bal datun thayyibah.